izin ya Mas Rizal. Masya Allah. Terasani ati kananda sengi liat anyawa aku kowe labuh katresna Nimas wong ayu tajalo ojo seleta tresnan panjene tresno kuwi akeh pacoban. Tresnan iki yen to aku sliramu diakoni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan ring kang kuwasa. Mustika neti aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati aku tresno jagat kendasa coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasengatan yen aku sliramu isih nyawiti ayo Mbak pol terus Bayun aja goyang ya Mas goyang Bu. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula alhamdulillah aku tresno tekan kendal saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno kang suci kasengatan yen aku sliramu isih nyawiti asoy goyang Bu asoy goyangkan pinggulmu Bu. goyang ya Nimas mustika ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula alhamdulillah aku tresno jagat kendal saking coba tak rewangi tak pateni lahir tresno
aku sliramu isih. Goyang Bu. Dewa-dewa ning asmara asoy. Ayo Bu. Tunjukkan Bu. Tunjukkan minggu Bu. Asoy. Ayo Bu, sikat Bu. Masya Allah ya. Kesehatan kita aku sliramu isih. Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampu tresno datan kendal saking topol parewangi tanpa teni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Mas Risa ngalahke MC-ne tenan kok. Luar biasa penggemar Mas Risang loh.